Spiritualitas cilik becik Panglimbang 5 menit dina Rebu Legi tanggal 1 Oktober taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 18 ayat 1 tekan ayat 5. Sawijining bocah umur 2 taunan dolanan ana teras omahe dikancani biyunge kang uga tandang gawe. Si bocah masang-masang balok-balokan saka plastik kang jroning pendidikan bocah dijenengi blok. Sawise suwe utak nggethu wekasan katon wewangunan kaya omah jroning beteng kang mubeng. Ana perangan beteng kang lowoh minangka lawang. Weruh asile dheweke cikrak-cikrak bungah. Saka praupane kang polos sumringah kabungane ora digawe-gawe lan apa anane. Mangsuli pitakonane para murid, Gusti Yesus sing waosan dina iki medhar sabda menawa kang paling gedhe jroning kratoning swarga yaiku wong kang saguh ngrasuk kapribaden bocah cilik. Satemene menawa kowe ora martobat lan dadi kaya bocah cilik iki, kowe ora bakal lumebu jroning kratoning swarga. Tembung martobat lan bocah cilik prayoga kasetitikake. Martobat tegese ninggalake tumindak-tumindak kang dosa sarta mbalekake ener marang Gusti. Wong kang sakawit marga keceh dosa lumaku tumuju pati, mbalik tumuju Gusti sang sumbering urip. Kang ana ing atine saiki amung kepengin becik lan resik selaras karo kersa dalem Gusti. Ora mung ketuk semono, wong martobat uga kudu ngasilake woh-woh pamartobat sarta ngasilake sesrawungan kang dadi berkah kanggo pepodo. Tembung bocah cilik tegese kaya dene bocah cilik tansah gumantung marang liyan, mligine marang wong tuane, bungah tanpa sanggan, polos apa anane, kaya mengkono uga wong-wong kang kepengin kaluhurake dening Gusti Allah ing kraton dalem. Wong kang ngrasuk kapribaden bocah cilik kudu asrah lan ngendelake Gusti Allah minangka siji-sijine sang pitulung. Wong kang ngrasuk kapribaden bocah cilik uga sumadya nampa lan ngayomi sapa wae kang sekeng, ringkih lan tanpa daya, tanpa kinantenan pikiran-pikiran ala. Pancen mengkono satemene manungsa ing ngarsaning Allah Maha Kuwasa dudu apa-apa, dudu sapa-sapa. Mula anane amung pasrah marang panjenengane, ngendelake panjenengane sarta tuhu mbangun turut mring kersa-kersane. Para tresna pelem kinasih, dina iki pasaman suci mestakake Santa Teresia Lisu kang uga aran Teresia abdi dalem Sang Timur. Salah siji santi panjenengane yaiku tanpa katresnan sawijining tumindak nadyan to ngedapi-dapi ora ana pangajine babar blas. Suwalike kanthi katresnan tumindak kang ora mingsra kemata banget pangaji kagem lan ing ngarsaning Gusti. Monggo kita sami mituhu sabda dalem Gusti dina iki kanthi nulodo nindakake prakara-prakara cilik prasaja kanthi greget adhedhasar katresnan kang gedhe. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit tulodo Santa Teresia Lisu ingkang mbiyantu kawula mujudaken sabda dalem ing dinten menika. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados semula buka sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.